gagasan satemaki nawa Gandes
winantos agung kahormatan Purwa Widodara hayuning ngaturi nenggo manis haroming pambudi haroming piastu humahanani kautamen Tripus Pitadana warih mugi hangraken nonggin sami kekadangan nuwun kawula nuwun Hadratin Muktaromin para alim ulama Kyai Haji lan santri ingkang tansah caket mring ilahi pantes pinundi para pepunden pini sepuh sesepuh dalah aji sepuh ingkang hanggung nastutireh pepiyaning kautamen pantes ndahap pinabekten para kadang sentana pangemban-pangembating praja satriyaning negeri ingkang tansah tuh wicaksana pantes sinudarsana para tamu kakung sumawana putri kadang kula sepah mewahanem ingkang satu sinongsong ing bagya mulya wilujeng siang bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahirabbil alamin assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi aja panginama badu datang katolongpen monggon nun jenandika sami kawula dherekaken manengku puja ngracut budayaning punang hangga ngosongaken penggalih sawetawis liripun wonten ing kalodhangan ari siang puniki monggo sareng-sareng nunjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Agung Gusti ingkang Maha Wikan Maha Welas saha Maha Sedat ingkang tanpa pilih kasih ingkang sampun paring mapinten-pinten barokah lan kenikmatan dumateng kita sami katiti wonten ing kalodhangan ari sang puniki kita saged makempal manunggal jumurung karsa pepunden bapa hidayat brayat kula wangsa donya kepareng tepi darman sepuh mangun bojo krama mahardya suta hamiwaha siwi putra putri ingkang sinung jimat asmara rayu rismahani maslikah yang gajuka jatuh kromo priya pinilih Dimas Bagus Rio Adi Saputra Jalu Tanaya Bapak Bambang Suwarno Ibu Sumarni wingking saking Pecinan RT kalih RW Tunggal Kepanjen Belanggu Klaten Jawi Tengah sholawat mewah salam monggo kita petri sarengan babar pisan pun sanjungaken dumateng junjungan kita Jalu kang pinilih mustikaning jagat yanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang yakti kita ajeng-ajeng safangatipun wit donyanipun ngantos dumugi delanipun amin Allahumma amin keparenga kula cumantaka ngabiyantara wonten ngarsa njenenganipun sami sedaya kelawa krana awrat anggen kula mundhi dawuh tinimbalan saking ingkang hamukugati lumantar juru pangrengga busana tinungtung pinangka juru pangendali wara panata adicara ingkang kaprasebat MC protokol wonten kinangipun anggen kula makarti kula nyuwun tumuntring Syekh Samudra Pangsami ingkang tanpa upami wirih wijang gemblang cepa malela keparenga sawetawis kula ngaturaken racianing adicara ingkang ngarsa tumapak mangayun titi laksana ingkang kos pisan pambuka kalajengaken mijuling calon pengantin saking madyaning Tepas Wangi Bale Panti Pamardi Putri kapratitesaken juru pareng busana Kaila Bridge wedding organizer ingkang miji saking Jendak Banyu Biru Widodaren Ngawi
tumuli pambedoling Ponang Sekar Mayang tumapak Dawa putra kaki manten Kanjeng Pujangga pepunden kula Hyang Sukatmin Daud kerampungan kerobongan jangkep tumapak mangayun kapratitisaken juru pangrengga busana tumuli atur pasrah saha panampi ingkang tinangrep pasrah pepunden Bapak Joko Sriwinarsa mangke katampi pepunden Bapak Sukatmin pamuning kadang pisan sutresna nunggih Bapak Suhadi sekalian Titi laksanipun putra kakine manten keparang netepi darmaning putra sungkem ring Sudarma atur pambagyarja kasalira pepunden kula Bapak Suparjo tumuli kirap kanalendran rasuk busana kasaten sarenat majan kekeren Ki Suba Manggala Dimas Dita Loren ingkang mijil saking Sragen tumuli penutup mekaten sawetawis racianing adicara mewah para paraga ingkang kepareng netepi kerdi ing titi kalenggahan puniki mila kanthi mawantu-wantu saha mawanti-wanti ingkang hamenggati pepunden Bapak Soleh Hidayat Brayat Kulawangsa keluarga nyuwun gungan kunjuk jengandika sami para tamu kersa hanjenengi luhuring wiwahan menika nganti titi purna rampung ing masana sugun sekeca anggenipun pinarak lenggah kanthi nikmating rasa mardikaning kayun seksamaning budi lan karsa nuwun kawula nuwun Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dat pinantu ing bagya mulya urih rancak swasana monggo pawiwahan prasajan siang mriki kita bikak sesarengan kanthi njangandika sami para tamu kawula dherekaken maos basmalah sesarengan sumuga dun bismillahirrahmanirrahim kanthi waosan basmalah mugi Gusti Allah tansah paring kawilujengan mugi Gusti Allah tansah paring kerancakan wonten ing lumampahipun Titi Laksana ari siang puniki. Titi Laksana candhaipun nuringgih mijiling calon panten saking madyaning tepas wangi bale Panti Pamardi Putri genjut juru paes parengga busana moa wedding Kaila Bridge wedding organizer ingkang mijil saking jenak Banyu Biru Widodaren Ngawi monggo keparenga samapta lan satata. Morwakane gancaring pahargyan ari siang puniki lah menika to gumelaring wis mawiwaha panjenengan ingkang hamugati Bapak Soleh Hidayat kalian Ibu nah monggo kedeton daya-daya kakande panjen wis mawiwaha yok timbal mendah yen to dalu katon rahina yen tani rotan tansaya hanelai
labet saking katahing sesotya pareng hangrengganmu sedaya sarasat hababatur sedaya wakik wilis pito hagegapit kuwung hangawengi wangune kembang-kembang ingkang jinembangan sami sak ponto-ponto pepantaning sarwasari dasar petetan pinatut ing tepi mangapit sinusung sak pasang-pasang pasanging gapura jiniro sak cengkir gading gedene nalika semana Nagandhara mangambar-ambar hangebeki sajroning wisma wiwaha yekti menika Gandharum ingkang mijil saking hangganing calonipun panganten ingkang nalika semana katemben lumaksana madal pasilan saking madyaning tepas wangi Balepanti Pamardi Purstri ya sasana panti pambusanan kadang asisten monggo Putri Dumas Talangpati daya-daya kakanthi manjing wisma wiwaha diajeng Eka diajeng Ririn Putri Dumas Talangpati kang sedaya ngasta uga rampe abon-abon ing minangka satana monggo daya-daya kakanthi manjing wisma wiwaha sinten to sinambeting menika ta waraning kusumaning Nyudyah Ayu Rara Risma Hani Maslika dasar wanodya kang sulista ing warna tur karengga ing busana mila datan mokal yen to melok ing wadana lewesing wiraga yekti hangungkuli marang endahing Betari Supraba apa ta candrane dasar salira jenar hambekeling keris mustaka sedaya maison rikma cemak kembang bakung ngatak-atake nata ati-ati sinameh hamicis wanjra balarapan nyila cendani sogoan kaya pinatut karna sedaya jamur kuping pilingan hana pak palu imba nanggal sepisan sinambungan bayu kaya pinulas dasar idupe tumeng tawang netra blalak bawang sebrungkul grana ngrungih latinyo manggis karenget waja petak rintip lir tirta tumaretes wangha nyangkal pautung jangga ngangklung gadung Dodo wijang pamidhangane Han Rajumas asta gandhi wegading dari jene hamucuk Tanjung payudara sedeng bangke anawon kemit pupune hamung kang gangsir jejengkulir cupu manik garis lurus kaya lama manak kencat linggang moyo tungkak bunder lir jinangka talapane hangampar gading dari juruting jejempol yen Cinandra pindha ndasing sarpa lareangon bebasan kurang condro luwih warna ayuning sang dewi ora mantra titah sawantah pangyayah Betari Supraba hangejawantah sampating busana hangimba busananing prameswarinata ketingal abyor mopyor pating galebyar pating pancurat yen Cinandra pangyayah Kartika ingkang rebut pernah nalika sempurna mustikaning wiwahan wis ketingal lenggah malila sak madyaning dampar kencana bale paku jamur pataliwarna teka mengkono yen to kawijuling pangandikan sang dewi ingkang dereng kawiyos lesan yen to darbe kadadak rawuhipun Putri Dumas Talangpati sedaya ngasta uga rampe mewan neben-neben ingkang pinangka sarana daud
Putri Dumas Tarangpati sedaya ngasta brampe mewah abon-abon ingkang pinangka sarana dhaup katampi ingkang hameng kugati yen to kawijiling pangati kula ingkang sowan Bapa Yayogir tak tampa rawuh yenduk ngestaken dawuh menika ngaten kula nganti brampe mewah abon-abon ingkang pinangka sarana dhaup monggo kepareng nampi wujudipun boga jenar Bangga manca warna yakti kinarya dahar walimah kembul bujana Mangandra Wina putra kaki manten monggo kepareng nampi ya tak tampa ya nduk banget panarimaku marang sira ngestaken dawuh iki ingkang sakalangkung bagem ingkang winastan Ponang Sekar Mayang ingkang dumados saking gedang Mas Pupus Cindhe debok swasa tapas limar sinom parini jada kencana ingkang ngacecangkok kembang wijaya mulya kanthi pangajap murih mulyaning temanten kekalih madal pasilan Putri Dumas Talangpati Sembada Hambuyung Sekaraji Manca Warna lamun katiuping maruta mandha ndahat sumilir angine diset ilir-ilir ca daya madal pasilan Putri Dumas Talangpati Sembada Hambuyung Sekaraji Manca Warna Sekar Dewi klebu Dewan Daru Jayan Daru Gedang Mas Pupus Cindhe debok swasa tapas limar sinom parini jada kencana ingkang ngacecangkok kembang wijaya mulya kanthi pangajap murih mulyaning temanten kekalih disuwuk neca ayo suwuk gak wis kuwi suwuk wis pateni Ginar beksang yani warga Wandra Gotrah jangkep ingkang mijil saking Pecinan RT kali RW Setunggal Kepanjen Delanggu Klaten monggo temanten kakung Bagus Rio Adi Saputra daya-daya kakandhi manjing wisma iwaha monggo kadang asisten diajeng ririn temanten kakung Bagus Trio Adi Saputra daya-daya kakandhi manjing wisma iwaha Kebo Giroca atur pariwara desa mawacara negara mawatata ngenget dhateng swasana not satataning adat ingkang sinengker wonenge laladan puntuk mriki bilih atur pasrah panampi mangke dumawah wingking utawi saksamunipun biwadada panggih ya suwuk neca balung jagung
tumapak Dawa putra kaki saha nimanten punjuk sang yaning para tamu para pepunden kasuwun berkah pangestu panjenengan tumandu putra kaki saha nimanten mugi nedeng dewadada panggih manggih rayu wilujeng niskala lering sampe kala punjuk yang pujangga pepundene yang sukatmin monggo keparenga samapta mbirat sukertaning putra kaki nimanten Dawa kaki manten binarung cantaka ing wanci Jawa kredane ngati yektitan bangkit ngasorake purbaning pesti budidayane menungsa yektitan kuwawa ngungkuli garise kang maha kawasa lan kendheling tekad yektitan bisa nandingi marang kadewasaning kodrat siji pesti loro jodoh telu wahyu papat pangkat lima sinunging donya lan mulya Gusti Allah ingkang menang marga masesa nalika semana ana titaing Gusti ingkang asipat jalu tanapi wanita ingkang kepareng tepi darmaning sinatratama hamestuti laksita adi hang lelurila ila jaring para kina ingkang dahat pinundi ingkang sinebut palakrama ya wase krama kang mawa tata susila sinten ta ingkang kepareng hamandegani tata upacara daublah menika ta brahmananing kadewatan pandhitaning praja pepundene yang sukapun yakti brahmana kang wis gentur tapane ning ciptane jablas pandulune wicaksana bebasan ngerti sadurunging winarah ingkang menang berat saliring sukerta memala lan durgama kanthi pangajab yen ta ana memala aja tumeka yen tumeka aja tumama lamun ta tumama baya ora dadi ngapa meminta mahasing ngasamune yang pujangga Yayi Sisgro medhak sungkema wijianipun Kakang Yayi Sigra medhak tumungkul hamari kelupang yayakan jembo ing bantala wadanane nene temanten sapunika sampun rawuh Sigra kagendhong kaboyong Rama Ibu ciptaning kayun karsa kalenggaken wonten ing Wisma Utami
Praharjane sekala ing sampikala pun putra kaki ini teman pikantuk berkah pangestu saking sangyaning para tamu para pepundhen para pinisepuh ingkang kepareng rawuh wonten ing kalodhangan ari siang puniki. Nalika semana putra kaki manten kawin suda dene Rama jumeneng Nalendra Muda. Ngapunten nggih. Jumeneng nata rakitang mung sedhi ratu, rakitang mung sedalu. Ya Kang Sri Narendra hari sajuga ya risang ratu sehari. Monggo Putri Domas Talangpati sawetawis foto bersama manten berdua. Oh, gentenane Mas. Ngene ado keling-kelingan caga. Jan. Fotografer senior. Nek caga ya tetep iso. Ya pas ning ngarepe pisan jan. Heeh. Yo genti Talangpatine. Wih jan Talangpatine yo bagus-bagus. Masih yo ayu-ayu. Dagangan kabeh. Jih mengke Yayi ndanggu mbok pilih ngersane mantu malih mengke saged koordinasi kalian Mas Rio. Mriki dagangan kathah, Pak. Prawane yo keh, jokone yo keh. Sampun monggo Domas Talangpati wangsul malih wonten sasana palermane Ki Suba Manggala. Yo, ya alon-alon. Lulus Raharjane sekala ing sampikala bapipun putra kakin manten pikantuk berkah pangestu saking sangyaning para tamu, para pepundhen, para pinisepuh ingkang kepareng rawuh wonten ing kalodhangan ari siang puniki. Bapak Ibu Tradarah Pancasila murih rancak swasana. Monggo upacara krobongan netepi adat widhi-widana tetelenipun susuhunan pakubana kaping 4 saking Surakarta hadining Rat Kunjuk Juru Paes Parengga Busana Kaila Bridge wedeng organisasi renggang mijil saking Jenak Banyu Biru monggo keparenga samapta lan satata kaparwakan bobot timbang sembah kolbu asok guna kaya kacar kucur mewah dar kembul bojo kena mangandrawina. Upacara krobongan genyong krobongan kanthi hasa santi murih mulyaning bebrayan agung santi mulya manambrama. Upacara krobongan kapurwakan saking Baba Timbang lumampahipun Kanjeng Rama lenggah wonten ing papan palenggahan. Kaki temanten lenggah jengku kanan, temanten lenggah jengku kiring. Lajeng ibu wonten sak ngajengipun yen to kawijiling pangandikan. Pripun Pakne? Atawisipun Risma kalian Rio awrat pundi? Iya Bunde. Yekti yen to tak rasakne kok ya padha bobote padha timbange anamu sakloron Bunde. Iku mengko werdi mengko karep Bunde. Awake dhewe ngono dadi wong tuwa ora kena mbeda-mbedakake anak mantu karo anak dhewe. Aja mbanayot ban sindhe ban siladan. Ayo kabeh rinengkuh kaya dening putrane dhewe Bunde. Mekaten Pakne. Iya Bunde. Purna rampung Baba Timbang. Kalajengaken sembah kolbu. Nini temanten kepareng tepi darmaning wanita sungkem pepadane kakung.
yen to kawijiling pangandikan Kang Mas Triya jimat sesembahan kula pun kenggarwa ngaturaken sungkem pangabektos Kang Mas. Yayi garwanipun wong kakang wong ayu wong kuning tak tampa sira sungkem lawan pun kakang ora liwat puja pangestune kakang tampanana Yayi. Kula pundi mugi dados jimat Kang Mas. Iya ya Yayi. Bebarengan ning ngono sajagat pragendhep papan sak donya ora ana 5. Sabumi ya mung siji wong ayu sing ndak tresnani ya mung sliramu. Saestu Kang Mas. Iya Yayi bener. Mula kene-kene Yayi kene lenggah jajar sumanding lawan pun kakang. Nggih ngestakaken dawuh Kang Mas. Sembah kalbu ugi sampun titipun rampung. Kalajengaken asok guna kaya kacar kucur. Kaki temanten kepareng tepi darmaning priya. Priya menika saking tetembungan kulino ngoperikaya. Wujudipun beras kuring dhuwit receh lenemean kloso boko tilam puspita sinuleman suket grinting kalenjana. Menika lambangipun Baga Wastra sandang kalian pangan. Yayi iki guna kaskayaku sok glogok tak wenehke sliramu kabeh tampanana wong ayu. Ngestakaken dawuh Kang Mas kula tampi. Iya ya Yayi. Kula ngaturaken ageng panuwun Kang Mas. Nggih Mas Riyo, ya disok kabeh aja disisakne. Sak sampunipun kula tampi monggo dipun titipaken Rama kaliyan Ibu Kang Mas. Ayo Yayi tak kanthi. Rama Ibu menika kula nderek titip guna kaskaya panipun Kang Mas Riyo. Ya nduk Ibu tampa. Sampeyan Ibu simpen ana ing gedung peteng. Kanthi pangajab bisa ngrembaka rejeki ming tembe wuri yongger. Nunjuk ngestakaken dawuh Ibu. Asok guna kaya mewah titipan ugi sampun titipura rampung. Kalajengaken dahar kembul bujana Mangandrawina. Menawi basa puntuke mriki ngoten maem bareng dulang-dulangan. Wujudipun sega kuning, kuning menika lambangipun katentreman. Kanthi pangajab kakin manten bisa ayem tentrem nggih memangun bebrayan mulya. Yayi pun kakang ngersakaken dahar ladenana wong ayu. Monggo Kang Mas kula ladosi. Monggo dipun raosaken Kang Mas. Ya Yayi. Raosipun pripun Kang Mas? Nggih. Jebul ya enak. Nyamleng sing masak sapa kula Kang Mas. Weh, adoh-adoh saka pecinan teko kene sliramu pinter masak. Ngestakaken dawuh. Iki Yayi coba trandane tresnane pun kakang karo sliramu. Si Adisun dulang ngestakaken dawuh. Iki Mas Riyo nek dulang garwane sing akeh. Lha iya. Wong dulang kok sak witik ning pucuk sendok. Jan tenan. Wis bar. Lah nganten anyar nek maem wis ngono wis sithik. Beda kalih nganten kawak nggih. Nek ra imbuh wis ora marem. Dahar kembul bujana Mangandrawina sampun titipun rampung. Kalajengaken ngunjuk sesarengan. Wujudipun tirta tawar ya tirta wening. Kanthi pangajab tawareh panggoda pangrencana lan wening kang dadi pamikire. Sak sampunipun wani ngancik alaming madya memangun bebrayan mulya kanthi linambaran laku sabar narima. Sawetawis parengga busana krobongan kasigep.
Upacara kerobongan ugi sampun dipun rampung kanthi lulus raharja niskala niring sambikala. Krana kadang besan Sutresna masih mangasrama wonten ing sasana Palerman, pramila saking menika kunjo pebunden kula Bapak Suhadi sekalian ingkang pinangka duta saraya pamethuk kadang besan Sutresna, monggo keparenga daya-daya jengkar saking palenggahan tumili tumuju sasana Palerman ing kadang besan Sutresna, daya-daya kakanthi manjing wisma wiwaha. Pepunden Bapak Suhadi sekalian garwa daya-daya lumaksana madal paselan tumudi sasana Palerman ing kadang besan Sutresna, daya-daya kakanthi manjing wisma wiwaha. Nang sadaringipun nyuni dipalilah idi pangestu ingkang damel gati kanthi sarana jawatasta sanapan. Yen pinuju deket lati esome merati tinggal saking katebean daya-daya lumaksana pepunden Bapak Bambang Suwarno kalih Ibu Sumar utawi kadang besan Sutresna ingkang miji ing Kecinan Kepanjen Dilanggu Klaten Jawi Tengah kadherekaken ingkang pepunden Suhadi sekalian. Yen pinuju deket lati
Konjuk Bapak Swadi kalian garwa ngaturaken agunging panuwun. Bapak-bapak ibu-ibu trah darah Pancasila murih rancak swasana titilaksana caripun rinjih atur pangandikan pasrah saha panampi ingkang tinangan pasrah pepundhen Bapak Joko Sriwinarsa mangke katampi pepundhen Bapak Sukatbin. Pramila saking menika konjuk Bapak Joko Sriwinarsa kalian Bapak Sukatbin monggo keparenga samapta jumeneng aben ajeng wonten ngajeng.